bisa sun pahami riko teko medhot taline asmara sing sanggup sun ngerteni riko teko ninggalno ambi wong liya pengen riko ngomong dhewe bakal bareng selawase nyatane kok gawe ngene janji urip sampai mati sing bakal bisa ngelali langit bumi iki dadi saksine welas iso nyangriko sing ana ujunge ison sing ngira bakal kaya getiki wong tuwek ison sing bisa ngrestui langit bumi iki dadi saksine tuluse welas ison iki nomjro ati masyo saiki sing bisa dadi siji son pastekno welas iki sampai mati. pahami riko teko medhot taline asmara sing sanggup son ngerteni riko teko ninggalno ambi wong liya pengen riko ngomong dhewe bakal bareng selawase nyatane kok gawe ngene janji urip sampai mati sing bakal bisa ngelali langit bumi iki dadi saksine welas ison nyangriko sing ana ujunge ison sing ngira bakal kaya getiki wong tuwek ison sing bisa ngrestui langit bumi iki dadi saksine tuluse welas ison iki nomjro ati masyo saiki sing bisa dadi siji son pastekno welas iki sampai